Kowe sapa e? Lho, ora basa karo ulun. Oh, kowe ulun. Ulun iki dudu ulun. Wah, tak tono kowe. Wis kowe marai bingung iki. Mau muni kowe takon marang ulun, berarti kowe kan jenenge ulun. Kita ora dong. Kita dengkulmu mlocot. Aku Bagong dudu kita. Ngene Bagong. Ngono. Ngene. Kita tak kandhani. Ya diundang saiki kita. Narto kandhani. Lho, kita ki kowe. Paham. Wis ngerti nek kita ki aku. Kowe ulun to? Iya. Lah, wis dadi yo. Arep ngomong apa? Ulun kandhani. Lho kuwi piye to arep ngandani awake dhewe? Ulun iki dewa. Dewa. Iya. Ulun dewaning samudra. Wah, sing tunggu segara. Iya. Kita mbuya ngerti. Wis ngerti kok sik mboya. Dikandani kita. Kita ngandani mboya berarti kita itu ngerti karo mboya. Ngapa kok petite tekan sirah barang? Ulun buyer. Pripun? Panjenengan pukulan to? Iya. Ah, kene ngerti. Pukulan sapa? Pukulun Sang Hyang Baruna. Lho kok kaya bis. Rodane endi? Bagong wis. Pokoke nek urung bubar urung ngarep leren aku Banyol. Iya.